أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan dimasukkan pula kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kategori sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, yakni kita termasuk orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, diantaranya nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana beliau pernah bersabda, nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas asyatu wal faraq. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Adapun jika kita itu ternyata mempunyai rutinan, misalnya setiap 1 minggu sekali atau 1 bulan sekali mempunyai rutinan, kok ternyata kita terhalang tidak hadir dikarenakan ada sebuah udzur, maka itu sebenarnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, asal niat kita ingin melakukan secara rutin istiqomah, ketika ada udzur kita tetap dipahalai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana kita bermajelis taklim. Sebagaimana Rasulullah pernah bersabda, idza maridul abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Jadi ketika seorang hamba itu sakit atau bepergian atau udzur yang lainnya, di riwayat-riwayat yang lain itu ada udzur sehingga tidak dapat mengikuti kegiatan yang sehari-hari. Idza maridul abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Dia tetap dicatat sebagaimana amalan hariannya itu ketika dia dalam keadaan sehat dan dalam keadaan mukim, neumah gak safar. Jadi ketika di safar itu pahala setiap hari yang diamalkan di rumah ketika tidak safar itu tetap dikasih pahala. Nikmatnya kan di situ. Mulai kadang ketika safar kita mungkin nggak bisa sholat qobliyah ba'diyah. Ketika safar mungkin nggak sempat sholat duha misalnya. Itu ketika setiap hari kita melakukan itu, maka tetap amalan itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amalan yang dikerjakan. Murai Allah itu yang kono enake. Mulane nek jenengan misalnya duwe niatan misalnya setiap hari Selasa berangkat, enggak ternyata sampai pas pergi, maka tetap nilai bermajelis taklim itu dapat pahala nih. Meskipun ilmunya tidak dapat. Nah nek saiki gampang ilmu tidak dapat ono rekamane.
Bahkan ana YouTube macam-macam sing akeh iku ilmu iku sebenarnya karek wonge manfaatno napa mboten. Kan ngoten nggih. Jadi penak utawa sakit misalnya. Sakit gak iso budal, ya bisa juga nggih. Tetap dapat pahala bermajelis taklim. Tetep sakit gak iso apa? Gak iso salat duha misalnya biasanya salat duha sakit, gak iso salat qobliyah ba'diyah ngoten Bang nggih. Iku juga dipahalai. Mergo apa sakit paling salat wajib iki iso dilakoni nek wong saiki iku wis termasuk apik-apike wong gelem lara gelem salat. Kadang wong lara saiki nek rumah sakit wis gak gelem salat, padahal sebisanya dia harus salat nih meskipun pakai tayamum kan ngoten. Ya, meskipun pakai tayamum nek gak ono sing ngepeno sak nemok-nemoke. Mergo debu iku asale suci, angger gak ketok ono najise berarti suci. Dimanapun debu itu ada bisa dipakai sebenarnya gak harus mulih, ndak harus. Sebisanya dia nggih, sebisanya dia. Tapi nek ana sing ngepeno dipilihno sing bersih kan ngono nggih. Tapi nek gak ono misalnya rumah sakit wis gak ono sing ngrawat. Ya sing ngrawat kadang memang gak peduli, gak denger salat malah sing ngrawat misale. Keluargane misalnya gak pinter salat, gak tahu salat bahkan keluargane dekne ahli salat kok ternyata rumah sakit sing nunggu wonge gak ahli salat. Kan orang arah dipekno. Ya akhirnya sak nemoke mboten napa-napa, mbuh ning lantai ku mau, mbuh ning dinding, nggih, sak nemoke pokoke. Sing penting gak ketok wujud di tempat-tempat sing bener-bener di situ kelihatan nampak nyata secara dohir najis. Dadi nek marek iku ning gone pinggir-pinggir ratan iku debu lemah iku sak pirang-pirang iku asline hukum asale suci. Angger gak ketok moto ana najise. Sebenarnya itulah mudahe Islam nggih. Saking sak mudahe Rasulullah bahkan pernah tak sampaikan berkali-kali Rasulullah pernah iku menjamak salat di kota Madinah. Tidak ada hujan, tidak dalam bepergian. Loh, saking mudah karena ada hajat, ada keperluan. Ya, ada udzur. Udzur itu pokoknya ya sesuai udzur masing-masing sing sekiranya memberatkan untuk melakukan. Itu bisa dijamak. Entah sakit, sampean sakit salatnya iso dijamak. Wudu pisan kanggo salat pindho. Kan penak. Gitu. Sakit. Mulane Rasulullah pernah kan apa itu jamaah Rasulullah SAW nggih baina dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i bil madinati di kota nggih. Min ghairi khaufin wala matorin, tidak dalam keadaan takut, tidak ada hujan. Min ghairi khaufin wala safarin, tidak takut, tidak pula safar bepergian, tapi Rasulullah menjamak. Ya, tapi nek jamak nek gak di dalam safar iku hukumnya tidak boleh dikosor. Bedanya di situ. Jadi sampean jamaah asar sampai maghrib berarti 8 rakaat. Nek sakit sampean misalnya ingin menggabungkan misalnya apa wuduwe kangelan pene jeding kangelan, wudu pisan kangelan lah misalnya terus dinggo salat loro. Misalnya wayah duhur wis saiki wudu kangelan lah dinggo salat loro langsung duhur langsung sak asare. Engko asar wis gak usah ngenteni untuk maghrib. Maghrib lagi nes sak-isake pisan kok wis karek turu wis gak usah kangelan budal ning jeding misalnya ngono misalnya sakit. Saya kan sakit kadang enek sing budal ning jeding bereng brangkang bereng kan. Nek ra ono sing ngepekno terus piye? Yo nek gak iso banget ya tetep tayamum kan ngoten, nggih, saged mawon nggih. Itulah keringanane Allah Subhanahu wa taala. Islam itu mudah nek ngerti tapi nek gak ngerti yo bingung. Akhirnya gak salat, mikir somben dikodho. Akhirnya lorone sampai meninggal. Akhirnya lho ngono terus kan ngoten nggih. Nah, harusnya iku orang meninggal itu tidak meninggalkan hutang salat harusnya. Karena apa? Karena bisa sholat dalam keadaan apapun. Ngoten nggih. Saat ini sampai hadis ke masih bab apa? Menyayangi ya, berbuat baik terhadap anak yatim, anak perempuan ya, orang-orang yang lemah, orang miskin, orang dalam kesulitan. Kita berbuat kepada mereka ya. Dan kita apa merendahkan diri di hadapan mereka. Itu sekarang sampai hadis Wan Sahli nggih. Oh nggih. Hadis nomor 262. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Sahl bin Sa'din radhiyallahu anhu qala. Dene katake saking Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu muga-muga paring ridho sinten Allah anhu terhadap Sa'd. Sahl bin Sa'd radhiyallahu muga paring ridho sinten Allah anhu terhadap Sahl bin Sa'd. Nah, ini termasuk kita yang bolak-balik akan kandhani ketika kita mendoakan sahabat, doa itu akan kembali kepada kita.
Kan doa itu akan kembali kepada kita. Nek jenengan mendengarkan orang yang berdoa, sebenarnya sampean ikut berdoa juga sebenarnya kan ngoten. Nggih, misale kula radhiyallahu anhu kan sampean sebenarnya nek mendengarkan dengan serius ikut berdoa juga kan. Mendoakan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu akan kembali kepada kita nggih. Karena apa kae? Karena apa iku di antarane iku kebaikan itu dilipat gandakan menjadi 10 kali lipat, malah banyak kita mendapatkan pahalanya. Man sholla alaiya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyra. Sing maca selawat ping 1 dibales ping 10 sing 10. Malah akeh balesane balik ning awake dhewe. Jadi sholawat itu sebenarnya juga mendoakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sebenarnya mendoakan siapapun, teman duduk kita, teman bermajelis kita, tetangga kita, itu semua akan kembali kepada kita. Bahkan saingan kerja pun didoakan itu akan kembali kepada orang yang mendoakan. Jadi gak ono saingan akhirnya. Jadi bakul lampu mbek padha bakul lampune saling mendoakan kan ngono. Engko padha lancare kan ngono. Ora kok malah ndonga muga-muga saingane gak lancar. Balekne awake dhewe. Dhewe yo melok ora lancar, akhirnya padha lancar-lancare malahan kan ngono. Enake kan ning kono kudune wong nek ngerti kuwi, saling mendoakan. Qala ngendika sinten Sahal nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana utawi ingsun wa kafilul yatimi lan wong kang nanggung anak yatim utawa ngrumat anak yatim fil jannati ing dalem swarga. Oh, berarti jaminane wong ngrumat anak yatim iku surga. Tapi syaratnya wong Islam iman nggih. Nah, syaratnya kuwi. Angger wong Islam, wong iman ngrumat anak yatim jaminane surga. Oh. Iki terutama peluang-peluang kanggo wong sing ekonomine berlebih iku penting. Hakadha iku kaya mengkene. Wa asyarolan ngisarake sinten Rasulullah bisababati kelawan jari telunjuk wal wusta lan jari tengah. Disyaratno ngene. Dadi aku nggih. Dadi wong sing nanggung anak yatim ambek aku besok di surga kaya ngene. Jijiran. Oh, bertetangga ambek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki gak bisa dipisah iki. Nek ngene gak bisa dipisah. Itu termasuk keutamaannya wong sing duwe kelebihan harta, dia bisa nggih seperti itu nggih. Jadi semua itu ada potensi tersendiri. Jadi sing duwe ilmu ngulang ilmune, sing duwe harta nginfakno hartane dan lain sebagainya, sing duwe idene itu semua akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala nek diarahno ning nggone sesuatu sing sesuai syariat. Nek sing gak ndek apa-apa blas ya doane, sing ndek doa. Kan ngono, sing ndek doa. Wa farrajalan benggangake sinten Rasulullah bainahuma ing dalem antarane sababah mbek wusta sayan ing sithik. Mongkon benggang sithik ora ombong ngene gak benggang sithik ya wis wajare benggang. Berarti ora adoh nggih, awor nggih. Rawahul Bukhari. Jadi ning kono as-sababah itu dari telunjuk. As-sababah itu artinya aslinya mencaci nggih. Mencaci. Jadi pariane iki sering dienggo didingi wong lho. Iku maksudnya mencaci, ngdidingi wong. Dia porem misale ngono. Ya kan ngono, ngdidingi wong. Mulane as-sababah aslinya mencaci. Ambek mana liyane as-sabahah itu bertasbih mensucikan. Tunggale asyhadu alla ilaha illallah. Tunggale awake muni karek sing ning dhuwur, muni ngene iki termasuk mensucikan. Jadi mulane iki maknane dua, karek nganggone nek nganggone bener apik, nek nganggone gak bener dadi mencaci didingi wong. Ya kan ngono. As-sababah. Nek wusta karuan jari tengah pas nek nggone tengah. Jadi iki ibhamun as-sababatun wusta bin sirun khin sirun kan ngono. Jadi lima iku ana jenenge dhewe-dhewe. Nek cara kene jempol utawa ibu jari kan ngono. Nek telunjuk pantet telunjuk ya. Telunjuk jari tengah, terusan ngene iki apa jari manis, terus jari kelingking ngoten ngene cara kene.
Wa kafilul yatimi utawi lafat kafilul yatimi sing dimaksud iku alqaimu bi umurihi. Ya iki wong sing tegak bi umurihi kelawan apa iku urusane nggih, urusane ya yatim. Dadi yatim iku mang nek misale duwe kekurangan masalah biaya sekolahnya ditanggung. Itu termasuk diantaranya meskipun gak harus satu rumah. Nggih, nanggung anak yatim gak harus satu rumah. Apa kurangane misale anak yatim kekurangannya apa tak tanggung aku, ya termasuk. Ya, yang penting ikhlas. Masuk kategori, cuma nanti nilainya kan beda-beda sesuai tanggungannya nek tanggung total yo nilainya luwih gede kan. Utawa nanggung anak yatim yo ngrumat hartane anak yatim, hartane dirumat. Bahkan nek sing nanggung anak yatim wong miskin malah oleh mangan hartane, melok mangan hartane malahan hartane dikelola melok mangan bareng ning kono. Tapi sekedari. Tapi nek orangnya kaya harus menjaga diri, gak boleh ngelongi hartanya anak yatim. Nek perlu malah diimbui kan, orangnya kaya kan. Lane nek wonge apa miskin iki ning kene wala taquluha israfa wa bidaron ayyuk baru. Ayyak baru. Wa man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiron falyakul bil ma'ruf. Jadi janganlah kita itu memakan harta anak yatim secara berlebihan. Berarti oleh nek gak berlebihan itu kanggo wong sing miskin. Wa bidaron ayak baru, dan tidak boleh memberikan hartane umang sebelum dia dewasa. Engko entek engko nek dikekno isih cilik kan. Kudu ditanggung di rumah sing tuwek. Wa mangkana gonian nek sing nanggung umang wonge sugih fal yastafif, menahan diri gak oleh melok mangan. Wa mangkana faqiron sing nanggung mang fakir fal yakul bil ma'ruf, bisa oleh mangan dengan cara yang baik sesuai kebutuhan saja, sesuai kepepete mawon itu masih boleh. Itu termasuk batas-batase menjaga harta anak yatim. Tapi rata-rata wonge kadang-kadang berfokus ning nggone hari, berfokus ning nggone bulan. Akhire nek sura iki padha oyo-oyoan ngekeki hadiah anak yatim ning wulan-wulan liyane ora. Apa butuhe iku nek wulan kuwi tok kan ngono. Nek wulan-wulan liyane mboten. Ya meskipun iku lebih utama, tapi jangan hanya fokus ning nggone bulan itu saja ning ngene. Nggih. Kan ngoten biasane, hadiah ono terus ngono. Tapi ning wulan-wulan liyane apa gak butuh kan ngono? Butuh sebenarnya. Jangan fokus ning nggone 1 bulan saja. Nggih, kula nggih dereng. Tapi biasanya wong fokusnya ning wulan niku nggih. Lah nggih. Wallah alam kula dereng ngertos, tapi kula ngertos iku fokusnya teng mriku. Napa kebutuhane namung ning wulan niku kan ngoten. Nggih, di bulan-bulan suci itu nek dilipat gandakan pahala itu memang nggih. Di semua bulan itu sebenarnya pahala itu dilipat gandakan nggih. Ya. Terusan apa iku sebenarnya cuma pahalane itu ketika di bulan-bulan yang mulia itu pahalane sebenarnya lebih besar, bukan dilipat gandakan, lebih besar. Mulane apa itu pemahamannya, apa itu kadang-kadang kan apakah dosa juga dilipat gandakan? Ada ustaz-ustaz yang mengatakan dosa juga dilipat gandakan. Sebenarnya tidak. Jika dosa dilipat gandakan maka Allah itu dolim. Sebenarnya seperti itu. Tapi sebenarnya bukan dilipat gandakan, dosanya juga lebih besar. Nek kula Ustaz Khaliful Hadi pernah bilang itu maksudnya misalnya di bulan puasa kita berbuat dosa itu dosanya lebih besar. Seandainya satu pukulan yang penuh misalnya luwih banter timbang karo ning nggone hari liyane. Jadi memang dosanya ning bulan-bulan sing napa? Bulan-bulan sing mulia itu dosanya lebih besar, bukan dilipat gandakan. Di setiap bulan yang mulia dosanya lebih besar, bukan dilipat gandakan. Tapi nek amal pahala, amal kebaikan itu memang dilipat gandakan. Di bulan-bulan yang mulia amalan soleh itu pahalanya besar dan dilipat gandakan, seperti itu. Pahalanya besar dan dilipat gandakan. Jadi bukan dosa itu enggak dilipat gandakan. Maka dosa dilipat gandakan, dilipatkan dari dosa yang adanya, maka itu Allah dolim. Seperti itu. Kalau dapat keterangan itu dari Ustadz Khaliful Hadi, beliau mengatakan bukan dilipat gandakan, tapi dosanya memang besar.
di bulan-bulan tertentu seperti bulan puasa, ya, seperti bulan Muharram, pokoknya bulan-bulan yang mulia itu dosanya lebih besar daripada di bulan-bulan biasa. Jadi bukan dilipat gandakan, memang lebih besar di bulan-bulan itu. Jadi bahasanya tidak dilipat gandakan. Nggih. Enggak, dosa enggak dilipat gandakan, enggak bisa. Allah dolim berarti ini dosa dilipat gandakan. Allah tidak akan berbuat dolim, tapi dosanya lebih besar yo. Lebih besar dosanya. Mosok misalnya di hari-hari mulia umpama sampean berbuat dosa ning ngarepe gurune sampean kan ora sopan banget misalnya ngono. Lah iku cara mono dosanya lebih besar, bukan dilipat gandakan. Dosa satu tetap satu tapi dosanya besar. Lebih besar dari hari-hari biasa. Tapi nek amal soleh memang dilipat gandakan bener ngono lho. Memang pahalanya lebih besar dan juga dilipat gandakan. Bedanya di situ. Ya, gak bisa sampean muni dosa dilipat gandakan Allah dolim. Dosa satu tetap satu dibalas satu, nggih. Dosa satu dibalas satu, tapi nek amalan baik satu dibalas 10 kali lipat minimal. Ya toh manja bil hasanati falahu asyru amsalihha wa man jaa bisayyati fala yujza illa mitlaha wa hum la yudlamun. Kan dalilnya jelas. Gak bisa dilipatkan keburukan itu. Nanti cari lagi anu jenengan. Nek kula pun mantep niku, nggih. Pun dilanjut mawon. Jenengan cari referensi malih nek niku kirang cocok. Nek kula pun cocok nggih, karena Allah tidak berbuat dolim. Ban. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kafilul yatimi utawi wong kang nanggung anak yatim. Lahu iku kedue kafilul yatim auli ghairi utawa liyane kafilul yatim iku ana utawi ingsun wa huwa lan wong sing nanggung anak yatim iku kahateni nggih kaya apa driji loro fil jannati ing dalem swarga kahateni fil jannati ing dalem swarga wa asyarolan paling isyarah sinten ar-rawi wa huwa utai rawi ku Malik bin Anas bis sababati kelawan driji penunjuk wal wusta lan driji tengah rawahu Muslim. Ya, iki termasuk anune penguate nggih. Dadi ngene sama nggih. Ini riwayat Abu Hurairah kemang Sahal bin Sa'ad. Wa qauluhu utawi ucapane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal yatimu lahu auli ghairihi, ya ini lafat al yatim lahu auli ghairihi ma'nahu iku ma'nahu utai maknane iku qaribu kerabate yatim. Jadi kerabate yatim awil ajnabiyu utawa wong liya minhu saking wong sing nanggung anak yatim. Kerabate yatim yo termasuk wong sing nanggung anak yatim utawa wong liya yo dianggap padha nggih. Jadi kerabatlah yo melok apa oleh ganjarane bersama Nabi di surga, kerabate iku. Ya. Meskipun kerabate, ora harus wong liya. Mulane nek sampean pengen nanggung anak yatim, goleki kerabate sampean sik minimal. Mergo apa? Nafkah ning gone kerabat itu lebih diutamakan daripada kepada orang lain. Ning gone kerabat terus ning gone tetangga dekat. Kerabate sampean luwih sampean goleki nek ana anak yatim. Ujung rumatane yatim wong akeh mare-mare di rumah kerabate dhewe yatim dinjarno. Iku berarti melangkah salah melangkahi. Kudu dari kerabat dulu dilihat ono anak yatim enggak sing butuh diberi. Kan masing-masing kerabat goleki kerabate masing lagi melangkah kepada kerabatnya orang lain. Urutane ngoten. Padha mek nafkah iku urutane ning gone anak bojo dhisik. Engko lagi metu, anake gak tau gelem disangoni nyangoni wong jaba terus. Bocah sekolah disangoni terus iku ya kuwi anake dulu urutane nggih. Urutane anake dulu, keluarga
dulu, sing dekat dulu. Kalau mempekerjakan orang tuanya juga termasuk perawatan. Nah, nanti dilanjut ya. Mungkin ini keputus pemikiran kula niki. Mungkin iki urung bar iki masalah pembahasannya. Fal qaribu utawi sing aran nggih tegese kerabat yatim iku mithlu antak fulahu. Contone yen to nanggung hu ing yatim sapa ummuhu ibuke yatim. Lho, iku lho tok ora sabut takono. Nggih. Dadi ibuke yatim nanggung yatim ditinggal mati bojone dia termasuk KHT ini jadi Rasulullah. Mergo dia termasuk nanggung anak yatim, anake bojone, anake dhewe lah iku. Dadi wong wedok-wedok sing nanggung anak yatim iku ora kaprah iku dijanji Rasulullah KHT ini. Misalnya sampean meninggal dhisik, ninggal anak yatim, bojone sampean ngrumat anake sampean mung ya anake bojone sampean niku anake dhewe. Iku termasuk dianggap kafilul yatim. Wong sing nanggung anak yatim. Bayangkan ya. Kurang penake piye agama iku. Kurang penake piye? Dadi penak pisan. Dadi rekosone wong wedok ditinggal mati wong lanang iku diganjar karo Allah besok bersama Nabi di surga dijamin masuk surga. Jadi gak usah khawatir. Rekoso lah gak apa-apa, tanggung wae nek gak ana wong sing kira-kira duwe harta berlebih gelem nanggung, tanggung wae wis budal ning pasar lah jualan gak apa-apa. Bakul gorengan andalane wong itu saiki kan bakul jajanan ngono. Ora apa-apa iku termasuk mertua kula niku nanggung anak cilik-cilik iku bahkan sebelum jadi yatim. Wis lara dhisik mertua kula niku sing lanang niku gak kelar mergawe, sing mergawe ibu mertua kula ngrumat anak cilik niku. Ngantek ibu mertua nek muni roh anake padha butuhane akeh budal bakul jajan ning pasar nek muni piye somben anakku nek dijaluk wong tak kekno kabeh. Nek dijaluk wong saking susahe uripe wektu kuwi. Akhire anake melok wong kabeh karena omah dhewean Indonesia niku. Nggih, tapi dikekno dekne ngrasa ngono memang. Jadi sampai seperti itu. Susahe roh anak-anake critane kula diceritoni niku. Jadi ternyata keturutan tenan. Cuma ibu kula niku mertua niku tiange lomo, tiange apian. Bahkan dekne aku mau dadi rumatan, bahkan ngrumat keluargane sing loro nemen niku dirumat sampai meninggal padahal mboten keluarga dekat. Nggih, mergo anak-anak ponakane gak gelem ngrumat dirumat ki ambake. Sampai seperti itu. Terus dekne bareng roh ngrasane ngrumat wong ning bayang gak iso medun pirang-pirang tahun niku dirumat. Dekne muni ndonga ya Allah aku njaluk kira-kira mati gak usah dadi rumatan sakake anak-anakku ngatek ngoten. Ternyata nggih mboten dadi rumatan, dadi namung muntah langsung dikon rumah sakit terus akhirnya meninggal mboten dados rumatan. Iku ibu mertua kula. Tiange sae niku. Malah napa niku tangga-tangga kalih tiang-tiang niku nek ngrasane wis ora kaya makdah nek ngarani namine masjidah ibu kula mertua niku. Tiange sae nggih. Pertama kula kenal manhaj juga menentang tapi pada akhirnya mboten nggih. Sakit mengerti akhirnya pada waktu itu. Beliau saya sekali akhirnya malah termasuk paling akrab kalih kula. Nggih. Moros kula paling akrab kalih kula akhirnya malah. Timbang karo kalih liyane ngoten. Jadi perjalanannya ngoten riyen. Perjalanannya susah ditinggal wong lanang gak iso mergawe. Masya Allah. Anake sik cilik-cilik akeh. Kan ngoten. Jadi sing dimaksud kerabat nggih. Iku termasuk apa mau? Mithlu antak fulahu ummuhu. Contone yen to nanggung hu ing yatim sapa umuh ibu yatim au jadduhu utawa mbae yatim. Oh saumpama apa iku mbae Rasulullah SAW iku Islam iku ganjarane gedhe. Ngrumat yatim. Mbae sing nanggung lah termasuk jenenge kafilul yatim, termasuk wong sing somben bersama Nabi di surga. Au akhuhu to dulure
nek ndek dulur ditinggal mati wong tuane sampean isih ndek adik cilik yatim, sampean tanggung, sampean masuk kategori niku. Dulure. Au ghairuhu mutaliane kabeh ku mau min qarabatihi saking kerabat-kerabate yatim utawa liyane mbuh misanane, mbuh palike, mbuh bulike ngoten. Ya semua pokoknya dari kerabat bahkan sampai ibu sendiri termasuk sing dijanjai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Nggih. Sampai mono jadi gak usah khawatir nggih. Nek ana sing meninggal isa ninggal anak cilik gak usah khawatir. Ladang pahala untuk orang di sekitar kita sebenarnya. Jadi gak usah khawatir. Wong-wong rata-rata sing dikuwatir ngono nek mati anakku piye sik cilik-cilik iku lumrahe pikirane wong normal nggih. Normal lumrahe ngono, tapi dibalik semua itu nggih, dibalik semua itu Allah pasti mempunyai hikmah nggih dibalik semua itu. Mulane kula niku mondokno anak sik cilik aku muni ngene. Lho, angger wong loro kok tega. Lho Allah iku duwe hikmah tersendiri. Wong bocah cilik lho ditinggal mati bapake. Lho. Lah iki anakku tak tinggal, aku gak mati, saya tak tiliki anggerulan. Lho kan ngono ta? Lah sing ditinggal bapake nek kok tega temen ditinggal mati lah ngono. Nyatane ditinggal mati wae kerumat ngantek gedhe bahkan iso mondok kadangan. Lah anakku tak tinggal sak anggerulan saya tak tiliki. Ya kan ngono. Aku olehku ngedemno pikiranku ngono, olehku negakno anakku tak tinggal ning pondok niku. Tapi wong akeh sing muni kok tega mencah cilik ditinggal ning pondok. Lah ditinggal mati wae tega jute. Kan ngono. Kan gitu. Kenyataan niku. Dadi dan kula angsal pesene kanca kula iku seberapa suksese anak di pondok, seberapa teganya orang tua sebenarnya. Wong tua semakin gak tega, semakin gak sukses. Wong tua semakin kepikiran, dia di sana juga kepikiran. Mulane nek sampean misale ndek niat mondokno anak, mesti kepikiran itu memang mesti dihilangkan. Engko langsung mari. Iku termasuk konsep tiang sing rumatne pondok mriku niku angger ana bocah muling pengen muleh. Nangis wae ditelepon wong tuane. Ternyata wong tuane omah ya nangis, susah, sedih, kangen anake terus. Bu, Pak, jenengan ikhlasno, jangan lalekno penguruse niku ngoten. Anake jenengan kersane kerasan. Ya kan ngoten. Wis ben titipno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wis tak titipno bismillah tawakkaltu ala Allah tinggal mulih. Ngono kudune. Nangislah aja mbok pikir. Engko bocah kuwi wong kula diceritani pengurus iku ditinggal wong tuane nangis yo. Nggih. Iku barangan wayahe turu tangi turu wis dolanan kok bocah cilik iku. Bocah cilik niku ngoten. Nek mbok pikir sampean tipas pikiran kan ngono. Nek sing ndek niat mondokno anak ngoten. Dan gak usah dipikir dipasrahno ning gone Allah Subhanahu wa taala tinggal mati ora piye kok. Bocah cilik-cilik cah yatim tinggal mati rabe kadang malah uripe luwih mulya pas ditinggal mati. Bapake fakir, gak patek ndek apa tinggal mati akeh sing nyantuni malah sugih. Kan ngono kan. Dalane ku akeh Allah sing ngatur ngoten. Jadi kita yo ngono kudune. Nek kula nek ngekei motivasi ngoten, kula dadi ngoten, oh gak tak tinggal mati, ditinggal mati umpama tetep gak piye-piye. Meneh sik ditiliki anggerulan. Ngoten kula prinsipe. Kathah kok sing ngarani kula kok tega temen ngono. Mboten aku wis tak pasrahno mbek Allah tenan, tapi masrahno tenan yo didoakan tenan. Bahkan kula sering kula doake dari rumah kula doakan, tak titipno Allah, tak dongakno, tak titipno Allah Subhanahu wa taala ben dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo penjagaan kita nek omah iki lho. Nek omah iku sampean jaga kaya apa nek wayahe lara ya lara kok. Kan ngono. Dan ya. Niku carane ngoten. Jadi gak usah khawatir ngene jenengan misalnya pejah dhisik ndek anak cilik gak usah khawatir utawa sampean nek niat mondokno anak gak usah khawatir. Pokoke emang dipasrahno Allah Subhanahu wa taala wis tak tinggal ya Allah tak pasrahno. Ya jenengan jaga. Nek sing jaga Allah iku akeh dalane kok sing jaga. Kadang ana wong sing sak akhirah cah kuwi nggih disopa-sopa tok nek seneng bocah iku nek cah nyaran iku. Nek cah nyaran ukling-akling kok kan pondone cah nyaran ora kenal sapa-sapa kan. Ngoten nggih. Dadi ngoten mau nggih keluase agama Islam sampai ngoten sing jenenge nanggung, pokoke sing penting nanggung anak yatim. Tapi nek sing ibuke mati ora diarani yatim. Padahal luwih melas nek cara saiki nek sing ibuke mati ku sing lanang gak iso masak, gak iso apa. Kan ngono. Ngono.
Wa anhu lan saking Abu Hurairah qala ngendika sinten Abu Hurairah. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki ganti iki rada ana carane. Laisal miskinu, laisa ora ana apa al miskinu wong miskin. Iku alladzi wong taruddu kang balikake hu ing alladzi apa tamratu kurma siji wa tamrotane lan kurma loro. Walal luqmatu lan ora balekno ing alladzi apa al luqmatu puluhan siji wa luqmatane lan puluhan loro. Innamal miskinu angin pestine utawi wong miskin iku alladzi wong ya ta'affafu kang nggih ngreksa saking njaluk-njaluk. Jadi maksudnya wong miskin sing mulya, wong miskin sing dihargai ning gone agama Islam iku wong sing nggih dudu wong sing njaluk-njaluk, yakni njaluk recehan. Cara gebiyen ya njaluk kurma siji, kurma loro, pokoke dikai kurma siji tampane, kurma loro tampane, njaluk rene dikai kurma tampane kan oleh wong 80 nek kurma siji 80 kurma wis ana sak kilo to mboten niku. Kan ngono maksude recehan. Cara saiki ya dikei 500, dikei 200 repis lho trimo. Lah uga ngono iku asline wong miskin niku. Wong miskin sing dihargai, wong miskin sing sampean goleki disedekoi iku gak sing wong sing njaluk-njaluk iku. Nggih, wong sing menahan diri sangka njaluk-njaluk. Nggih. Iku sampean goleki, nek sampean misale apa? Misale pengen apa iku sedekah utawa apa zakat, iku goleki sing kira-kira wong miskin sing gak njaluk-njaluk. Iku sing lebih diutamakan ya. Sehingga wong sing mulya iku termasuk ngantek nggih. Cara ning Al-Qur'ane yahsabumul jahilu agniya minat ta'affuf. Wong-wong sing gak ngerti, gak kenal ngirone dhek iku wong sugih. Ya kan. Mergo saking menahan diri sangka ngetokno, sangka njaluk-njaluk ngetokno yo, njaluk-njaluk gak langsung njaluk bilhal yo iso ngetokno melas. Ya, iku termasuk asline bilhal jenenge. Meskipun iku luwih halus nggih. Yo nek metu yo gagah kudune. Biasa kaya wong rande kekurangan. Sehingga wong sing gak kenal iku ngirone iku wong sugih. Tapi nek wong sing kenal yo roh wong kenal. Ngono. Mulane ning kono ning Al-Qur'an iku yasabumul jahilu agniya aminat ta'affuf iku wong jahil ngira nek wong iku mang sugih. Mergo apa? Gak tau ketok ngeluh, gak tau ketok njaluk-njaluk, gak ketok melas. Ya kan ngono. Ngono. Muttafaqun alaih. Hadis iki muttafaqun alaih. Oh, hadisnya luar biasa nih. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayatane fi sahihaine ing dalem sahih loro yakni Bukhari Muslim. Riwayat liyane unine laisal miskinu. Nah iki luwih jelas iki. Laisal miskinu ora ana iku apa al miskinu wong miskin. Iku alladzi wong yatufu kang mubeng-mubeng sapa alladzi. Mubeng alan nase ing anete menungso, ngamen jaluk-jaluk murah-marih ngono iku. Tarudduhu kang nolak hu ing alladzi apa al-luqmatu nggih. Utawa balikake ngoten. Taruddu kang balikake hu ing alladzi apa al-luqmatu gak nolak balikno nggih. Apa al-luqmatu sak puluhan wa luqmatane rong dikeki sak puluhan ya wis balik, dikeki rong puluhan ya wis balik. Nggih. Dikeki 500 ripis balik, 200 ripis kadang malah balik wis trimo dhek. Cah iki ning pasar-pasar bareng. Wa tamratu lan kurma siji wa tamrotane lan kurma loro. Lah ya dhek umpama jaman kipin kurma ya mubeng ana wong 100 omah oleh kurma 100 ya. Wis akeh kurma 100 iku. Wis akeh. Walakinnal miskinu tetapi ne utahe wong miskin iku alladzi wong la yajidu kang ora nemu sapa alladzi ginan ing kecukupan, wong sing gak nemokno kecukupan, kebutuhane kurang. Yunihi kang nyukupi apa sugih kebutuhan mau ing alladzi. Jadi dia gak iso nyukupi kebutuhan wala yuftonu lan ora den kaweruhi ora den ngerteni sapa bi alladzi. Jadi gak di ngerteni wong gak ngerti.
Fayusaddaku mongko nggih den sedakoi sapa alih ing atase alladzi ya disodakoi. Dadi wong sing paling mulya nek mbok sadakoi wong sing model ngono iku. Ora kok sing njaluk-njaluk niku mboten. Malah sing wong sing gak njaluk njaluk delok omahe ketara. Engko aku kula nggih nate liwat ndi Jeraru ta ndi. Ah. Soto ta Jeraru. Sing tok Bangilan arah Bangilan niku. Ana wong tuwi omah. Ana wong tuwi omahe iku moyet elik ape mlangkah wae kangelan mbet nggone dhewean. Aku pas liwat langsung menggok aku. Roh wonge ning ngarep ketok melas ngono. Aku menggok tak takoki, "Mbah, jenengan teng dalem kiyambakan?" "Iya, Cung, aku gak ndek sapa-sapa wisan dhewean." Sakake aku. Aku ora nggo apa-apa pas wektu kuwi. Tapi aku sakake terus tak takoki, tak jak ngobrol. Akhirnya di lain hari kula balik rono tak gawakno sesuatu ngoten. Sakake kula. Ono ngono cacah ngantek tersisih ngono naganane, gak ndek keluarga, Pak. Saiki juga kula liwat bolak-balik kok wis gak ono mungkin pejah tiam pun sepuh masalahe. Ya pecah mungkin. Nah, kaya ngono iku kan dhek tengok-tengokne omah cah aku roh tak delok pawone bereng, isih model pawon ngono. Paling dhek yo nggodhog menyok ngono wae. Tak delok pawone bereng Mbah ngantekan Mbah. Kula ngertos kiyambakan wonten niku. Ya kaya ngono iku tesih wonten wonge gak njaluk-njaluk. Paling nggih gak njaluk-njaluk wonge. Tengok-tengok ning omah, mangan sak onoke. Jarene yo kadang dikei wong beras ngono kadang nek cerita kula. Yo dikteri wong tapi dhek gak njaluk-njaluk. Gak metu ngemis ngoten maksude nggih, gak metu ngemis. Yo endi wong sing welas ngekeki kan ngoten. Nah, goleki wong-wong sing ngono ku. Iku luwih mulya iku ganjarane luwih gedhe. Timbang karo wong ngemis mbok kei akeh. Mbok kei 500 wis balik dhek kok. Nah nek kula niku meskipun gak seneng ambek wong njaluk-njaluk mergo ana hadise nggih, haram nika nggih. Yakni man sa'alan nasa takatsuron nika nggih. Man sa'alan nasa takatsuron fa inna ma yasalu jamron falyastaqila aw liyastaksir nika. Utawa sing apa iku la ta'zalul mas'alatu bi ahadikum niku hadise niku. Iku apa? Tak pilih nek pasarne ana wong ngemis. Tak pilih nek sekirane wis setiap hari ngemis, mboten kula paringi. Tapi ana sing rutinan tak kei. Yaiku wong sing memang pancen akale iku wis gak genep. Kan ana sekitar 3 orang ning pasar setiap pasaran niku keliling ning sandingku meneng ngono iku wong memang tak delok iku akale kan ketara Mbah nggih. Akale sing wis gak genep. Gak genepe mboten bento mboten. Kaya semacam gak normal kae cilik ngoten niku lho. Nggih, rada ngah-ngo ngoten niku lho. Lah ngoten niku kula paringi. Nah niku dekne mbok kon piye cah nek ngono kuwi diparingi. Tapi nek sing kuwedhat mbek jrong ngono iku yo harusnya gak dikei dikandani mergawe lah Kang ngono harusnya ngono. Kan ngono. Nggih to? Harusnya ngono. Harusnya ngono dikandani mergo wis bendina ngono terus. Tapi nek wis karuan wong kurang akal ya terakhir iso mergawe kan. Iku wonten niku teng pasar wonten sing memang pengemis. Yo gak ngemis dhek memang kok kadang nek sundang sandingku ngono iku ketara berarti buta. Ngono tok kuwi wae kan ngono. Ya ngoten nggih. Dadi jenengan saged milih-milih nggih. Umpama mbok kei kabeh ya ora apa-apa. Cuma ya ku mau tapi kudu mendidik ya nek bolak-balik wong kuwi ya dikandani nek iso. Nek gak iso ngandani aja kei. Mergo apa iku mang sakake. Oh gak ngekeki awake gak ngekeki asline peringatan kanggo dhek sakake aja ngantek dhekne engko kembali kepada Allah tanpa sekerat daging sakit. Tapi nek wong idiot memang gak masuk ning kene wong dhek ora wong waras. Kan ngoten. Nek wong waras kan masuk ning kono. Apa man sa'alan nasa takatsuron niku masuk nggih. Utawa apa la tajalul masalatu bi ahadikum hatta yal Allah taala wa alaihi apa iku laisa fi wajhihi mus'atul lahmin. Tidak ada di wajahnya itu sekerat daging. Iku wong sing waras. Nggih, wong sing waras, wong sing berakal, dia Islam, balik berakal iku kenek iki. Tapi nek sing ketok balik terus tuwek tapi gak berakal, gak kenek. Dadi gak apa-apa. Sing model ngono iku tetep kula istiqomahe kula paringi nek sing model ngoten niku. Mesti omok 2000, kan ngono. Mesti omok 2000. Nah.
Ndim. Walakinnal miskinu lan tetapi ne utahe wong miskin iku alladzi wong la yajidu kang nemu alladzi ginan ing sugih yang yuni kang apa iku nyukupi nggih. Apa sugih mau ing alladzi wala yuftanu lan ora den karubi sapa bi alladzi fa yusadaku mongko den sedekah alladzi sapa alai ing atase alladzi wala yakumulan ora jumeneng sapa alladzi fayasala mongko njaluk nggih. Sapa alladzi annasa ing manusa dhek ora ngadeg berdiri untuk minta. Dia benar-benar menahan diri. Lah ngono iku sampean goleki. Nek terutama Mas iki sering mlaku-mlaku mesti sering roh omah ketok welek terus wonge ketok melas. Ada di mana-mana ada masih kok. Wong tua-tua kadang-kadang malah apa iku zaman nome iku sik ambek anak-anake moro-moro anake iku metu kabeh kadang nomah dhewean ngono nggih wonten. Oh ngono. Piye ngono niku wonten niku. Anake kadang sibuk ngopeni anake dhewe, wong tuane gak diopeni. Padahal wong tuane kekurangan niku nggih wonten kasus ngoten niku. Mergo apa biasane anak kurang pendidikan agama. Nek pendidikan agama wong tua nomor siji wong tua iku. Wa anulan sangking Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sangking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sa'iu utawi wong sing nyambut gawe utawa wong sing usaha nggih. Wong sing nyambut gawe, wong sing golek nafkah. Alal armalati ing atase ngrumat pira-pira rondo. Oh, ana wae. Monggo ning jenengan. Tapi yo hati-hati nek tok rondo iku ning ngekekno aja langsung, kudu yo disyariati. Ngono nek langsung mbok kakekno dhewean wae yo bahaya. Kan ngono. Nggih. Paling gak yo ono familine, lewat familine. Iki aku mbantu keluarganem kae kan ngono paling gak. Oh, awakno dhewe moro-moro kintil repot sampean. Kan ngono. Kabeh iku tetep kudu diijtihadi piye carane. Ora kok sakarepe dhewe. Untuk janda tua le terutama nggih. Wal miskini lan wong miskin. Dadi wong sing mergawe usaha nggih dinggo ngrumat rondo nggih. Ya intine nek saiki ya rondo sing wis tuwek-tuwek niku lha nek sing enom iku kan dinikah neh biasane. Wal miskini awam miskin iku kal mujahidi kaya mujahid. Wong sing jihad fi sabilillah ing dalem sabilillah. Jadi saiki ku nek sampean pengen jihad fi sabilillah mengko gak ana medan perang, nek pengen oleh ganjaran padha fi sabilillah iku lho wong-wong rondo utawa wong-wong miskin ku sampean rumat. Lho, dadi ana wong miskin iki ladang kanggo wong sing berlebih. Iku ganjarane padha mbek apa? Padha mbek jihad fi sabilillah. Oh. Apa nek sing padha mbek jihad fi sabilillah kae? Tolabul ilmi iku ya padha mbek jihad fisabilillah. Padahal wadzir watu sanamihil jihad. Puncake agama iku jihad. Nah saiki misale kita tolabul ilmi termasuk iku jihad. Kita apa iku ngrumat wong miskin. Iku termasuk jihad. Lho. Piye? Ana. Akeh nek pengen ora usah ngenteni ana negara kisruh. Nggak usah, kalau kita berdoa moga tetap aman tentrem sehingga kita jihad dengan jalan yang lain. Ya. Dengan jalan yang lain. Nggih. Ya monggo le. Ya, jihad dengan cara yang lain.
termasuk kemerdekaan itu nikmat sing luar biasa sebenarnya. Ono perjanjian damai itu merdeka itu termasuk apa kenikmatan sangka nggone Allah Subhanahu wa taala. Kita manfaatkan, kita iso berjihad dengan cara yang lain, gak harus dengan perang kan. Itu termasuk perlu disyukuri nggih. Ayo belajar sing tenanan misalnya. Iki termasuk sing sempat belajar sempat belajar. Lah nek sing di harta berlebih iku mau nek ana miskin dirumat. Yang ngurmate yo gak harus ngurmat terus ndak. Misale ketoke miskin, sampean duwe keahlian apa to, Mbah? Atau Pak, oh bakulan wis kei modal. Sehingga kan uga mbondino kan kei santunan kan mboten, kei modal. Monggo dijalakno usahane muga-muga barokah. Kan ngono. Enggak harus mendino ngeteri beras to mboten. Ditakoki sik iso apa, kan ngoten. Nah, dikei modal, lho kan ngono diawasi, dikei modal. Terus nek perlu dipromono kancane, misale modale misale isite masak enak ning warung kancane kandhani nek liwat kono kae lho, ampire ben mlaku kae usahane kan saged. Didohno kan ngono. Tuh. Nah iku termasuk kategori wis ngrumat. Iki sampean kei modal. Dene engko wis usaha kok entek eneh yo. Kayak modalnya ya ora apa-apa, jenenge usaha kadang-kadang wong ku nek sing iso nglakokno kadang-kadang sing gak no. Gak. Ya nek entek modale budal balikne ning nggone luar negeri. Nang Warawing. Golek nek saiki teng-teng ngaji turu salat ngono. Ngene. Nek entek budal nek. Guyon Pak guyon. Wan. Wa asibuhu lan nyono sapa ingsun. Yani Abu Hurairah kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, wa kal qaimi lan kaya wong kang salat bengi. Alladzi kang la yafturu kang ora kendo apa salat wengi, kaya wong sing salat bengi terus menerus. Oh, wong nek di bondo iku anu lho, keistimewaane sampean apa biayai wong miskin niku nilaine kaya wong salat wengi terus menerus. Kuat sampean salat wengi-wengi salat. Iya, gak luar biasa to piye? Iku termasuk keistimewaan kanggone Allah Subhanahu wa taala. Wa kaso imilan kaya wong sing poso alladzi kang la yuftiru kang ora moka sapa alladzi poso terus menerus. Ganjarane kaya poso bendino. Oh. Muttafaqun alaih. Ngono. Dadi bendino dianggap poso karo Allah Subhanahu wa taala padahal gak poso. Padahal yo marung perkara entan ndek akeh yo marung yo apa tapi duwike sebagian duwike sing dienggo marung dikekno wong miskin. Iku dhewe wis diitung meski mangan bendino gak tirakat lah karo kok dihitung poso mendino secara pahala. Oh, penak, Mbah. Ora usah lapar. Tapi ku mau merangi sing jenenge sifat pelit niku angel. Biasanya wong nek bondone saya akeh kadang malah saya pelit. Biasane mego nek kula ngerti ku terus critane bakul-bakul sayur niku. Iku nek wong sugih nek tuku ngenyange malah ngremil jarine. Tapi nek wong biasa-biasa malah tuku biasa. Heeh. Lho ngono. Malah ngoten. Nggih, malah ngremil malah. Jadi wong iku lah merangi mulane ganjarane gedhe. Jadi wong semakin sugih iku biasane nggih umume secara sunatullah wong iku semakin medhit. Lah nek ana wong semakin sugih kok lomo gelem berbagi ambek rondo-rondo, gelem berbagi ambek wong-wong miskin, anak yatim dan sebagainya iku termasuk keistimewaan tersendiri ngantek pahalane dikoyokno dene iku bendina poso, bengi salat. Oh, luar biasa. Sampean padahal gak salat lah dihitung salat karo Allah Subhanahu wa taala. Meneh wis dihitung salat sampean yo isek salat. Oh, malah tikel. Dihitung poso sampean yo isek poso malah tikel. Penak to. Agama Islam luar biasa loh. Mulane yo nek sing pinter berusaha usaha meskipun
sing jenenge rezeki iku tahta masyiatillah terserah Allah tapi tetap berusaha. Nah, dengan tujuan akhirat. Engko ya dienggo ngono ku mau, dienggo sesuai segala sesuatu sing sesuai syariat. Muttafaqun alaih. Hadisnya mantep nggih, muttafaqun alaih. Bukhari Muslim. Wa anhu lan saking Abu Hurairah mali anin Nabi sallallahu alaihi wasallam syarrut ta'ami utawi luwe ele-ele panganan iku ta'amul walimati pakanane walimah pesta yumna'u kang den cegah ing pesta apa sapa man wong yatiha kang karep teko sapa man ha ing pesta karep butuh teko yakni maksudnya wong miskin ini butuh mangan diantarane sakjane butuh teko wa yud'a lan den undang ilaiha nggih maring pesta sapa man wong ya'ba nggih kang enggan teko sapa man ha ing pesta wong sing enggan teko wong sing wis duwite akeh wong sing wis panganane akeh dijak pesta sine enggan teko. Wa man utai sapane wong kulam yujib kang ora nyembadani sapa man adawata ing undangan faqad asa mongko teman-teman duraka seman Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Wong sing gak gelem nekani undangan itu termasuk duraka berbuat maksiat nang nggone Allah ambek Rasulullah. Lah iku undangan iku kok ya tetep dirinci undangan sing piye. Kan muga bahaya iku. Duraka ora teko diundangi. Ya nek undangan saiki, oh kedelok-delok undangan saiki. Undangan biyen memang pesta bener, nggih. Pesta bener memang ingin memberi makan-makan nang nggone dulure sesama Islam, pesta bener. Nek undangan saiki undangan njaluk buah-buahan niku engko ya hukume iso rada beda. Nggih. Kan ngono. Saumpama dianggap sama iku jenenge walimatul urs, nggih. Undangan pesta nikah iku hukume teko wajib. Tapi kaya apa? Dengan syarat. Ya nek buah-buah mawon mboten napa-napa. Sing penting niate jenengan ora pengen dibalekno, nek pengen dibalekno wis gak ikhlas kan. Nah, syaratnya napa nekane undangan walimah? Mergo walimah iku wajib, syaratnya siji. Di situ gak ana kemaksiatan. Lah nek sing ngundang wae wis ditulisi nanggap apa misale ngono. Ya wis sampean ra teko gak wajib teko, nggih. Sing di situ sing penting enggak ada kemaksiatan yang pertama. Yang kedua tidak membutuhkan safar. Gak butuh lunga. Tapi nek wis menempuh jarak safar iku sampean budal wis gak sampean diundangi wong ning Surabaya misale. Gak wajib teko mpun. Gak teko gak apa-apa. Nah nek teko yo boleh. Termasuk sunah nek sampean teko. Teko tujuannya apa? Ambek jalan-jalan ra tau Surabaya ya monggo kan ngono. Tapi secara hukum syariat wis gak wajib. Iku walimah ya. Walimah sing wajib ku walimatul urs. Nggih, walimah nikah. Tapi saiki mbok walimah tenan mbok ora ngono ku wong butuhe mulehno apa wis buah bolak-balik ji ngono kok. Nek walimah tenan jenenge walimah pesta kok. Pesta iku memang dia sengaja mengeluarkan uang bersyukur kepada Allah, ndek duit akeh iso ngadakno walimah sengaja bersyukur ngono lho. Terusan gawe acara makan-makan kancane diceluki dijak makan-makan iku walimah tenan. Nek saiki gak koyoke gak walimah iku. Heeh. Tujuane dhek iki walimah apa enggak? Nek walimah iki pesta. Pesta iku ya iku mau, dhek memang mengeluarkan harta. Ora dhek yo iki anu iki ditohe engko nek kakean ngene gak badhe ngono bereng kok. Meneh sing saiki iku sing golekno wong neh iku budal buah ana sing nampani amplope dibuka isine pira dicateti. Mati le sing buah. Piye terusan ngono ku?
Ana model ngono saiki. Iki kaya-kaya iki somben mergo kudune balekno kaya-kaya kan ngono. Jadi iki wis kaya mau cara hukum ngono wis gak kena dihukumi wisan. Hukume teko piye gak kena dihukumi nek model ngene iki. Ya mbus akarepem kono kan ngono. Justru seandainya munggo cara bener tenan ngene, acarane makan-makan nek perlu iku sing teko mulai disangoni pisan malah hebat kan ngono. Akhirnya budal teko semangat kan ngono lho. Lah nggih. Undangannya perlu ditulis tidak menerima sumbangan. Mulane kula nggih repot mulane wallahu taala alam nggih tapi iku intine sudah menjadi nama pesta sudah tidak seperti yang seharusnya sebenarnya nggih. Harusnya gak seperti itu. Ya, sudah mengalami kebobrokan ya. Nah, pesta-pesta dan banyak sekali yang disunahkan pesta di antaranya walimatul urus mau hukumnya wajib datang ya. Tapi dengan syarat ya. Syaratnya itu sithik mang gak safar, gak ono kemaksiatan. Terus apa neh? Berarti hukum itu bisa berubah karena ada keadaan. Ya karena iku mau wis gak sesuai sing dimaksud. Wis tidak sesuai yang dimaksud. Terus apa? Misalnya nakiah pulang safar iku ya ana pestane, sampean ngadakno walimah. Boleh niku. Jadi iku teng ilmu-ilmu fikih ada nakiah pulang safar. Ya, pulang safar. Terus akikoh jenenge khurs akikoh. Akikoh iku njenakno niku. Ya. Terus ana neh i'dzar. I'dzar iku adzira khitan. Khitan niku ana walimahe bisa. Hidak. Ya ini selesai mempelajari ilmu, somben misalnya ngaji katam. Selesai belajar. Ya terserah kok sampean nggawe bolu ya ora apa-apa, ya makan-makan. Nah. Terserah nek ngono iku, maksudnya iku makan-makan pesta sifatnya biasa, asal di situ gak koyo sing umume pesta terus ana kegiatan-kegiatan nggih mboten, pokoke makan-makan biasa. Oh, kataman beda. Beda kataman mbek khatam mempelajari ilmu itu beda koyo anak lulus sekolah. Nah, ngono misale, iku sampean ngadakno makan-makan kancane celuk kabeh tukono jajan, itu boleh. Dan itu sudah dilakukan oleh ulama-ulama salaf nggih. Ulama salaf dulu seperti itu nggih. Ulama salaf dulu seperti itu. Ada makan-makan seperti itu nggih. Terus ana neh jenenge makdubah. Makdubah iku ya pesta umum saja, gak ada napa-apa sampean duwe rezeki akeh pengen gawe makan-makan kancane diceluk dijak makan sing akeh zaman Rasulullah seperti itu. Yakni gawe makan-makan terus diundang dijak makan-makan sebagaimana yang dilakukan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali gawe makanan terus Rasulullah diundang dijak makan-makan. Iku makdubah, hukumnya datang sunnah. Sing wajib mang apa? Mekor walimatul urus nggih. Walimah nikah iku sing wajib datang. Sing liyane hukumnya sunnah makan-makan. Tapi sing sunah iku mau nek ning kono enek acara kemaksiatan ana acara kebid'ahan ya wis gak sunah kan ngono. Mergo makan-makane wong saiki mbek makan-makan sing sunah Rasulullah itu beda. Ya Rasulullah iku nek makan-makan ketika ana wong nggawa makanan nang masjid misale terus ditakoki Rasulullah kan iki sedekah utawa hadiah kan ngoten nggih. Nek muni sedekah sahabat-sahabat liyane diceluk dijak mangan nggih. Rasulullah gak melu dahar, maka Rasulullah gak makan harta sedekah. Uga Rasulullah terus nandukno kan mboten. Kan ngono, bedane kan teng mriku. Terus nek apa nek sahabat sing nggawa makanan ditakoki iki apa? Lah iku termasuk walimah seperti itu sebenarnya. Iki apa iki? Hadiah wae Rasulullah nek hadiah. Sahabat-sahabat diceluk jak makan, Rasulullah juga ikut
makan kan ngono. Lah nek jenengan pengen walimah ya sesuk misale rene nggawa ambeng, ayo makan-makan bar ngaji ya iku termasuk walimah. Acara apa ya pokoke aku bersyukur duwe dhuwit kena kanggo tuku kan ngono iku umum sifat jenenge makdubah umum. Ora ana kaitane ambek apa umum iku boleh ngoten nggih. Ngoten. Sing jadi masalah saiki ku carane nggih. Carane ambek niate. Ngoten nggih. Sebenarnya ada semua walimah sejak zaman sahabat, terus tabi'in, praktek walimah itu ada, cuma carane ambek niate tidak sama dengan orang sekarang. Wong saiki walimatul urs niate golek badi. Iku kan wis gak padha, Pak nggih. Gak padha. Lah iku lebih bedane di situ. Jadi carane dan niate sudah beda. Makanya kita sing wis ngerti berusaha mengembalikan carane dibalekno carane zaman Nabi, niate dibalekno sebagaimana zaman Nabi juga. Engko dadine nekani iku dadi sunah, nekani juga bisa jadi wajib kan ngono. Nek sing wis gak sesuai ngene iki ya mbuh iku mau. Ngoten ya. Dipikir dhewe wis budal timbang karo pethuk engko ora penak kan ngono tok engko akhire. Nek engko pethuk bendino masuk ora budal kan ngono akhire kan. Nah berarti yo ora ana nilai di situ nantine ora ana nilai ibadah, tapi nek undangan sing bener-bener sesuai sunah iku ada nilai ibadah. Kan tapi nek sampean piye yo ora budal ra penak wong kancaku padha mendino. Nah iku akhire gak ana nilai ibadah. Ngoten mawon nggih. Heeh. Nih ngoten mawon nggih. Ya, mudah-mudahan dengan kajian ini nggih kita nggih. Napa? Keluarga yang meninggal waktu kita takziah kan di rumah kan termasuk memakan harta anak yatim. Lah sampean ngerti iku diambil saka hartane anak yatim napa mboten? Ya pasti. Nggih mboten pasti, kadang-kadang anak tanggane nggawa aqua kan saged. Nggih yang punya rumah biasane kadang kula bareng nek takziah nggawa banyu sak dus kadang. Masalah di situ. Jadi kita itu memandangnya kita pandang secara umum mawon, yakni sesuatu sing samar itu jangan diperdetail. Nggih disuguhi diombe ngoten mawon. Masalahnya sesuatu itu memang enggak harus diperdetail seperti itu nggih. Enggak harus diperdetail nggih. Jadi sebagaimana Rasulullah dulu itu dikasih makan orang Yahudi gak takoki kondi halal atau haram mboten. Padahal daging diberikan Rasul dimakan gitu saja. Jadi untuk yang sampai detail ya, itu jangan kita. Misalnya sampai dikei mangan, dikei iwak pitik wong, iki acara opo, iki kondi dibeleh nganggo bismillah ta ora, itu gak perlu. Butuhe nek diteri dimakan. Ketika kita tidak tahu secara jelas sebagaimana Rasulullah dikei makan orang Yahudi. Bahkan ono riwayat juga Rasulullah dikei makan seorang perempuan Yahudi apa? Sampel wedhus ono racune. Iku Rasulullah dimakan. Sampai Rasulullah sakit iku. Nggih, panas Rasulullah panas itu, tapi Rasulullah mboten meninggal. Panas nggih. Iku sampai seperti itu. Jadi gak takok iki halal to ndak. Rasulullah gak takok. Dikei nek wong Yahudi mengko sembelihane wong non-Islam iku sing isih agama Sahabi iku Yahudi Nasrani iku halal kan ngono. Uga usah ditakoki iki sembelihan kanggo brolo to ora gak usah ditakoki. Pokoke nek diteri ya wis dimakan. Iku manhaj yang harus kita ikuti, yakni kita gak perlu memperjelas, memperdetail. Nih, tunggalane pasar ana wong bakul pitik potong, ya wis sampean tuku aja, gak usah mbok takoki. Iki gak usah. Dan itulah kemudahan di dalam Islam. Nek sampean takok jenenge mempersulit, ngoten nggih. Mempersulit diri sendiri. Sampean misalnya takziah disuguhi, ya anggap ae iku mungkin digawakno tanggane aku wae. Ngoten nggih. Jadi intinya meskipun sampean diprasangka oh iki mangan harta anak itu enggak, tapi sampean kembalikan kepada yang umum. Ngoten nggih. Karena manhaj itu kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dulu seperti itu, gak ditanyakan sampai detail. Ngoten nggih. Nggih sampun nggih. Lah enggak enak iku gak usah ditakonone seperti kemarin. Nah, enggak usah ditanyakan ngono. Nggih. Mohon ngoten mawon nggih niku mungkin dipikir masing-masing mawon nggih.
Nggih, mboten urusane majelis taklim niku mungkin. Nggih, wallahu taala alam ngoten mawon nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.